Napa jenengan kagungan manuk? Apa nyong jole manuke nyong? Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa? Oh, sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Iki pasur yangku. Kowe tatin ngadeg terus muni, "Apa sih?" ngono. Terus ana wong tuwa ngono sing bodoh dan kaya ngono kae. Iya. Kowe kok ngerti? Aku ngerti kok gurune Tatin. Oh, sapa? Mak Erot. Wah. Ngawur. Kuwi gurune wong lanang kok. Iya, wis tak meguru. Oh, berarti kedagar iki kesusu to, Nok. Oh, ndelok dagarmu. Antil. Aku duwe bahasa liya saiki. Lah nggih. Nek mriki napa? Nek mriki kesusu napa? Nek mriki ya kesusu ya kesusu. Lah nggih kesusu. Tuli nek cara kebumen ya kedagar-dagar. Tuli bisa ya. Masalah manuk niku nggih. Apa? Manuk kan? Iya tuli manuk. Manuk iki pada malati iki manuke. Orisa iki kualat maring manuk. Wetenge blendung gede banget kaya kowe. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula. Sababe? Nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Ning niku pas boten kalih kurungane ngene kula, manuke jenengan. Aja kuwatir. Mengke nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir, terus nek wis dilebokno kurungan ya lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Kuli manuke nyong ora Pritenan nang tasih. Kuli manuke nyong ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan, tuli meneng bae. Iya. Nek nggo turu iso amblong. Cor-coran kan wis bengkok. Iya, Mak. Iki uga ana pamundutan nok saka kru parkir. Oh iya, nyuwun tembang Kembang Rawe. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin untuk Mbak Elisa. Oh iya. Lah iki nyuwun lagu Sesideman pengelola Pinus Pengger. Yo. Sing kepareng nyekar Mbak Elisa. Yo, diangkatke yo Mbak Elisa. Yo. Anu dikon jumeneng kok diangkat. Awang kleru ya ora anu ya. Iya. Mumbengi ora melu iki melu dalang Blitar kono Mas Rudi Gareng. Ya, ora apa-apa. Men Jombang mboten Blitar. Dalange dalang saka Blitar limang Jombang. Oh, iya, leres-leres. Ya. Wis ora apa-apa ben berkembang men beterbang. Umrono mrene men payu dhewe. Terbangi pon duwe sayap apa piye? Ya urung tukul nek kowe. Randu. Durung tukul. Kapan Pak tukule, Pak? Ayo isih suwe kok. Tukula ya isih sithik dadi nek mabur iki. Ya. Ki eneng sing nyuwun. Napa niki? Sesideman. Oh, Sesideman. Ya. Oke. Ayo wong blasteran ki nek oke. Aku le ngerti bahasa-bahasa iki saka Elisa iki lho. Bahasa apa? Culun, kepo, mager, baper, gabut, magabut. Nek baper ya ora. Baper, bawa perasaan. Oh. Paseno baper ora. Aku ora. Tenane. Ana sinden anyar biasane melirak-melirik biasa. Aku karo iki aku wis tepung suwe kok. Oh, wis tepung. Lha ketoke mau matane rono-rono. Matamu. Roh aku pedake. Aku wis tepung suwe karo Mbak Iin karo Mbak Lian wis tepung suwe. Sadurunge kowe takon nyinden, kowe viral tak gawe viral kuwi aku wis tepung karo Mbak Lian karo Mbak Iin wis tepung. Mbak Iin iki mbiyen sadurunge nyinden bakul duren. Oh, Mbak Iin bakul duren. Mbak Lian bakul apa? Mbok aku ora ngerti aku. Mbak bakul apa? TP.
Bakul tempe Pak. Oh, Mas Gowong kru kamera pinus engger podang kuning. Ya, wah akeh iki sing nyuwun. Ya ora apa-apa. Ning iki sing nyuwun akeh wis tak keke Orisa mau dadi. Oh, ora apa-apa. Dan kok anake ya ponakan kowe. Waduh. Ponakmu wong kowe kok urung meteng kok. Lah kan aku karo Oriza sabantaran dan iki onti, tante, bule. Sabantaran kok Orisa wis duwe bojo anak loro kok isih dhewe. Wah, rumangsamu aku ki jomblo mergo ora payu po. Ora yo mergo aku ki ayu. Ayu. Iya. Mergo galak aku ora galak. Aku ora galak. Sing galak satu-satunya Mbak Tatin. Kok nek aku galak Mbak Tatin iso ngamplek aku, Pak. Aja ngomong galak ning kene. Oh, kowe ngrasani Tatine mripatus moro. Iya. Iya. Sesi deman, Mbak. Sesi deman nggih. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang ngolah budaya Asine nganggo sinden-sinden liyane WL ki ora saka aku. Sinten Heeh. sapa Ki saka sapa kesepakatane kanca-kanca pengrawit. Wizogo Wizogo Wizogo. oh sing pengen Wizogo Heeh. ben cuci matane Nah, wiyagane iki men iso do. Sawangane iki men beda. sawangane ben beda ya ora apa-apa Iya, terutama sing bonang. sing bonang ternyata Mas kowe iki bojomu meteng lho Meteng kok meteng. ya eling ya bantal dawa kula aturi eling Bantal dawa. wis langsung abang ireng rupane Sowan menyang kutha gedhe Ya ibarate kaya wong mangan ki nek ming jangan terong terus ya ora enak, jangan bening terus ya ora enak, terus ya ora enak. Kalau dinai jangan bobor. jangan bobor. Lah wiyagane kok ora ganti. Sesuk delok. Kuwi wewenangku iso. Pokoke akhir 2019 ki do neng omah ana layang tiba apa ora. Medeni iki. Menene apa kuwi layange? Pokoke sementara kowe cuti. Medeni. Harap cemas. Bendera terus yung-yon selendang kuning kang sangking bukir. Pak Seno, wis tau dolan rene durung? Pinus kono? Iya. Oh sudah. Oh denane. Wis kono kuwi ana tempat foto, ana Ayo nggon kabeh ya ana tempat foto, jeneng tempat wisata ya nggo foto. Kowe aku tak omong sik kok omong sik kok banget ngomong. Ya. Gon sing ngene iki lho kaya I love you ngene iki. Oh I love you. Jantungnya terus adi ning tengahe kae terus. I love you artine apa sok ngerti Den? He? I love you ki artine apa? Aku ra duwe. Oh.
I love you aku happy kamu jarene. Happy apa? Happy senang. Oh, beda happy karo. Iya, macam-macam Pak. Iki nek foto ning kono ya murah lho, bayare 3.000. Mau njaluk to Mas sing kameramene. Kru foto. Ya kru foto. Kuwi nek foto adewe rasah nggawa HP, rasah nggawa kamera, wis difotoke 3.000. 3.000 tok telo. Ya 3.000. 3.000. Iya. Seru ning kene murah meriah ya. Ana bandolan barang. Apa? Bandolan. Bandolan nek bandu kuwi sing dienggo ning rambut kae bandu. Gandolan. Gandolane ana. Dene iki aja tok gawe Bandulan. Nah, kene cangkeme apik. Ah iya cangkemku kok. Kudu apik. Marai mangkel nek omong-omong. Bandolan. Swara kurang premono ning wasis angungrom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman becik patenono timbang kepisahan Sulistya tarewangi samutono lawan kula Karbolan Praputra liwat kincanging alismu wasahang landang rasane hatiku nadyan wis ling serius waku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua ngajrimpo urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa
panjenenganipun. Mengke menawi wonten malih Mang Jaosi dhuwit riyin. Matur sembah nuwun. Saiki sesuk aku duwe rancangan kira-kira kowe setuju ora? Napa? Ki kanca-kanca ki nek prei esuk jak kemah ning Pinus. Ning kene iki. Oke. Tapi sing jireh ana lho. Sapa sing jireh? Paseno. Engko aku ndresel nang gone sinden-sinden. Yo ngawur. Padone. Jak kumpul ning kene. Ya ayo aja wacana to. Wingi wis njaluk apa ning endi? Bali. Pertama kali arep ning Bali, bar kuwi rasida mangulon ning Bromo, rasida meneh mangulon meneh ning Malang. Jane ora perkara rasida, wektune. Ah, wektune ya. Wektune saiki gagasan kapan? Kapan ya? Apa sesuk suatu saat digawe prei sesasi ngono nggo piknik. Oh ya, ora apa-apa nek disponsori ya gelem. Aja kuwatir, apa padake Pak Sino ki cah tipes. Waduh. Lah ngono kuwi lho bos ki wangune kaya ngono. Ning sesuk nek bar piknik terus tutup. Kok tutup? Golek pangan dhewe-dhewe. Pahit. Ayo iso tekor nek sesasi. Iya. Monggo Kapan-kapan nggih, Pak. Kowe nggawa bojo, do nggawa bojo dhewe-dhewe ayo. Iya, anake yo dhewe-dhewe. Ana sing loro, ana sing telu. Ya ora ngono kok. Ya kapan-kapan, Pak. Ya, wis sesuk diagendaken. Nggih. Ya sangu dhewe-dhewe wae, sangu apa sego dhewe, lawuh dhewe, kon gawa Aku nek dhewe. perkara kuwi aku ora setuju. Kenapa? Aku luwung bayari mbakane dirasani. Kaya ora ngerti watake wiyaga-wiyaga iki. Wong aku ngerti kok anggere do mlumpuk aku teko bubar genah ngrasani aku. Iya. Wis kena tak titen pokoke. Iya. Nek ora ngono ya wis kebacut teko cedhak terus do. Terus ganti topik. Gayane muni bonangan nggon nganu wae lho. Bonangan ndasmu. Iya. Iya. Diteruske ya, Nak. Ya iki mau Mbak Elisa. Ngaturake apa iki mau sesideman. Ya. Iki ya teko meneh. Ana sing nyuwun meneh eneng. Nyuwun lagu Liwung Bu Prastiwi. Oh iya. Mas Pae. Oh iya, Mas Pae. Mas Pae iki mesti biayane modern. Ya rung karuan iso jenenge iki Paeran. Paejo ya iso. Heeh. Supaya kita modern terus diganti Mas Pae. Ana kok jenenge Tukijan terus diganti Mas Toik. Iya. Iya. Men ora ketara lendesit ya iya. Nek tumrap aku ya malah bangga wong jeneng Jawa ku ya malah apik kono. Ya pancen ya bener ngono, Mak. Ya diaturake genti. Ya. Iki ana sing nyuwun Kembang Rawe. Saka sapa? Saka kru parkir. Ya nek jane ya. Lho. Kae piye positife kene wayangan apa kono? Nek kene wayangan ya tak teruske, nek kono arep wayangan kene tak bubarke. Iya. Lah iya kok suarane nganti mlebu son ting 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 ting. Iya. Ya diaturake. Monggo Mbak Agnes sak menika. Ya diaturake Mak. Monggo. Kembang Rawe, ya. Iki ngopo e, do ngopo e? Mboten Mbak Tatin to, Pak. Hah? Kau pamundutane Mbak Tatin lho. Engko Tatin engko gampang. Ya, iki men diratake wae. Ya. Oke. Tatin ku iso ana kodang kuning engko Tatin ya iso. Ya. Terus iki ning sing nyuwun meneh. Oh, Kembang Rawe loro kono sing nyuwun. Ya, saka kru parkir karo Cak Marlis sono Keling Surabaya. Oh iya. Monggo. Dibawani sik. Sritenan Slendro. Sinom Grandel. Ya. Neno. Aga
munduta ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa ning cala lidi temah gonjing temah gonjing hanggenjong neng paku lingan mangga ya
gawe. Ya, iki nek sing nyanyi ora iso joget ya mung begegek. Ya. Kaya Orisa mau, mergane kae meteng. Orisa iki nek gelem joget ya wah. Winginane nganggo jengkelit barang. Wedan kowe iki ora. Ya, pancen ya apik ya mak ya. Ya nek anu apa jenenge iki inovasi kendangane neng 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 tong guntung neng neng ngono nek ora dibareng karo gerakan tubuh ora pati apik. Oh. Iya, pancen. Ya saiki genti. Ya. Mbak Tatin, engko sithik to aja kesusu. Iya, Tatin iki lagi ngenam-enam pikir. Ya, lagi persiapan. Ya. Soale dheweke iki nek maju nek ora ngempake pengasiane engko ndak ora. Iya, sing nang lor padha ngidul, sing ngidul padha ngalor, sing ngulon padha ngitan-ngitan padha ngulon. Tempuk dadi jeneng kene muga-muga padha ketut larut karo pasuryangku. Lho Tatin ngadeg terus muni, "Apa sih?" ngono. Terus ana wong tuwa nonton sing bodho edan kaya ngono kae. Iya. Kowe kok ngerti? Aku ngerti kok gurune Tatin. Oh, sapa? Mak Erot. Wah. Ngawur. Kuwi gurune wong lanang kok. Iya, wis tau meguru. Ayo diaturake. Ayo iki ana sing nyuwun podang kuning, Mbak Lian ya kena. Monggo Mbak Lian. Ya. Mbak Lian, ya iki piyai Kebumen kok. Wo, ora ngapak ora penak. Iya, iki omongane ngapak-ngapak. Sugeng wengi. Apa nek sugeng dalu nek cara Kebumen apa, Mbak? Nggih sugeng dalu Pak Ya. Dalang. Oh, nggih sugeng dalu pada. Sami mawon. Pada baik. Nggih pada baik. Pada baik kaya kowe. Iya. Tuli isa tekan kene ya Rika saka Kebumen. Nggih ning radi kedagar-dagar niki wau. Apa? Rada kedagar-dagar kula. Mudar ora kowe. Kedagar-dagar ki apa no? Kebrusuk-brusuk. Nek cara kono kene kono. Cara mriki mbok kesusu ngaten nggih. Mboten kesusu, kedagar-dagar ya kebrusuk-brusuk. Mboten maksudnya niku kemerungsung kesusu, nek kedagar-dagar niku kesusu. Oh, berarti kedagar iki kesusu to no. Oh, ndelok dagarmu. Antil. Aku duwe bahasa liya saiki. Lah nggih. Nek mriki napa? Apa? Nek mriki kesusu napa? Nang mriki ya kesusu ya kesusu. Lah nggih kesusu. Tuli nek cara Kebumen ya kedagar-dagar. Lah, Tuli niku. bahasa kedagar iki maring inyong gunake maring Jogja. Ngesuk ning inyong ketemu karo kanca inyong. Inyong kepengin weruh dagar Rika. Yong. Engko nek gagar utak lho. Lah we wong tuwa ora. Piye Mbak Kayune Lian dalem ngendi sih? Kula Kebumen ya? nggih Kebumen. Disane ngendi sih? Kula Mirit. Mirit. Nggih, Ya, cap wis pesisir. Apik lah ora boros. Iya. Mirit. Oh, Mirit. Oh, Mirit tak Mirit kira nggih. Kebumen. Ya, Kebumen ki kono wis mulai ngapak-ngapak. Kowe ngerti Kebumen? Ngerti ming ngambal tok. Oh. Nah niku wetane. Wetane ngambal. Nggih. Oh, berarti pres. Kepres kepripun? Lah wetane ngambal kok ora pres ki bocor maning nek ora ditambal. Ini kudu dipres. Iya. Mbak Lian nggih ana sing nyuwun nganu tembang apa ki podang kuning. Oh nggih, Mas. Ini- Oh nggih, ini Mas. bisa ya? Masalah manuk niku nggih. Apa? Manuk kan? Iya itu manuk. Manuk ki pada malati ki manuke. Orisa ki kualat maring manuk. Wetenge blendung gede banget kaya kowe. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi Lah duwe. nggih, nggih. Terus apa ki apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Kiye isa cinta tak terpisahkan lan sapiturutipun.
Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mengke nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir tuh nek wis dilebokno kurungan ya lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Tuli manuke nyong ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan tuli meneng bae. Meneng wae. Biasane ming dilong. Meneng niku engko gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh, niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Pakane tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen ki. Wis bosok barang wis dipangan. Ya aja tempe bosok tuli manuk sing apik ki ya. Tempe sing semangit nika lho. Ya sing semangit. Iya, Pak. Monggo, Mbak. Nah, mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadiane. Kriwikan dadi manuk, kriwikan dadi grojokan, keguyon dadi tangisan. Ya, ayo. Ngaturke podang kuning dipun bawani sak kersa panjenengan. Ya. Monggo. Nadyan wujud temong paksi agawe talining bronto alus manis tur mrak ati Mbak Kayune kok untune kelip-kelip ya? niki dibronjong Pak. Men ora mencotot. Iya ditaleni nganggo dadung. Untune isa kelip-kelip Jina. Iya, apik ya, Mak. Men ora nyokot. Kaya bakul janganan nggon aku kae. Iya. Bakul janganan sugih untune emas kabeh. Heeh. Sing tuku ya karepe mono pamer gelange emas ali-aline emas. Janganan ki diulah-alik kabeh. Niki pinten bayunge? Niki pinten? Niki bayeme pinten? Mergo pamer gelang ro ali-ali, bakule mangkel terus ngene iki 500. 900. Mangga. Kuwi aja kaya kowe ya, ngisuk nek kon nyinden aja pamer ya. Mbak Lian monggo nembang Sendika. Iya. Wasemenggan kula golek isi podang kuning Ibu bunga ya tiku nyanding bisa dadi tombo ya esok awan monggo esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek ising tak sayang tudang obeng pikir angganku
Yo. Awane ngomah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mudeng-mudeng midar anggon cukup goleki. Nora krasa esuk nganti wengi. Yen nganti liya kang nyawang layang tak sawang lak kangen tak rintik saka kadongan sarwa sampun Pak Dalang. Ya wis. Matur sembah nuwun Mbak Lia. Sritenan nang tasih